Mas Karno ra kondur sik lho Mas. Kualat kowe lho. Audio didukung keluarga besar Cinema Video Syuting. Enak nggih Pak, nggih. Ala yo lumayan.
bisa nambani. Ya. Mung sira sing nambani. Oh, nggih. Aku ranah aku ki obat ya, Pak ya. Kandhani nduk kuwi umpama tak dol ning apotek laris dhewe. Orek-orek. Oh nggih, mboten saged tibani. Mboten saged tibani mangke dipun aturaken piyambak orek-orek ngenten nggih Mbah nggih. Mboten beto pulpen karo kertas, Pak. Ora usah nganggo pulpen, nganggo areng ya iso. Jare njaluk diorek-orek. Lah nek orek-orek nganggo areng ya iso nduk ora usah pulpen. Nggih. Wilujeng rawuhipun punden kula sambi Mbah Haji, wilujeng lenggahipun ugi dulur kula lanang iki suwi sejahtera ketemu iki malan. Heeh, nane ora pati ketok. Ya. Aja